Yuwono Kang Manasan. Nggih, Pak. Gur nggih kok yo nyawer kok iso. Lah iya iki aja kuwatir. Karo teni. Leres, ngenteni pamundutan saking Pak Lurah Mbok Menawi terus Pak Purbowo panitia lan sedaya keluarga. Mun kala wau wonten ingkang anu napa badhe inggih yo utawi beso utawi sakit tembang lantaran panci remongan kala wau dipanti timbalan ngoten nggih. Nggih menika sinten ingkang anu badhe anu disumbang sinten? Nggih. Monggo ingkang badhe didik monggo kemawon. Saking Pak MC monggo dipun maosaken Pak. Nggih. Menika wonten ramuan-ramuan saking Mbak Gandos entak lagu Woyaren nggih kala nangani kagem Ibu Tereta. Nggih. Wau wonten saking panitia usulan beberapa menika ibuan badhe diwontenaken nggih menika suka pareng suka matur dhumateng para kadang para tamu undangan niki sampun dipun tulis mriki. Oh, ngaturi mawon nggih. Nggih.